Tambah. Kurang ajar malam itu. Keloban bumbu rujak iki apa Mbak ijo-ijone? Tuntas. Ladaninya ya. Rasa tripotan. Iki banyak. Ora kamu pendedak sebesar. Ada nih kak. Tangan tok marai memolo, padha-padha marai memolo sepuluh tak lo sisa. Wis gawe lho. Kancane deman iki enake pol kok. Ora delok rokok. Iki engko nek wis entek engko mah depo coba pecah kita. Ayo ana kelapane Mas nang aku. Sama ndek sana ndok. Nek tipu bareng. Takul kelapane kowe tutup nang. Iki barang sampe. Takul kelapane kowe tutup aja luru klopo bengi-bengi. Ngono Mbak. Najan godhong luntas gar terima dituliti ke bubur rujak. Segere kasih wangi-wangi kayak makan sate kambing. Kok sate kambing blenger. Ndek sing masak daging, Bang. Ayo, ya lho. Dek kuwi sing wis entek ono lele. Piye? Piye pedes? Ya sayang, ora. Ya SMB lho. Cek kopi, cek es. Tak apa-apa, campur aduk ndur larunge tukaran. Piye kiye bocile. Wedok rek Gus. Bocile kiye peting kae. Kono. Jangan loro kono. Dagang loro. Sampe diskon ndek lah. Dagang kan nomorem. Nomorem. Nomor opo iki? ID ya ta ya, aku ndok hapus rek ID nang Jaluk kan, jaluk. Kalau ngirimi jenenge iki. Iki paling dijeng mah. Nah ora di WA dhewe teko kono ra iso. Iki ku godhong luntas di nanane. Yo. Bawa lagi dimasak iki mau. Tapi jek ijo jek suweger ada. Apa kok sampe mandek pahit Mbak rasane. Ra iso. Yo nomore iku dibel. Ra iso. Jan ngono, Ono. rasane. Jan Ono nomere. ngono. Langsung tulisannya Mary Publik gak ada nomere. Karena kita kadang tambah. Embo. Puteran ya Mbak. Piye?